Pulang tok. Yo pulang tok yo. Jarane kompor gue manutut tenda beku tak seleno yo gue mana. Yo. Joina. Joina. Yo, betul dibuat simplan. Mangan ora rasa jut mangan lah ae. Wis gampang. Aku bisa wah. Ya kompor ya ora. Bocah yo. Ora saburu-buru lah. Kowe ora saburu mergo wis tuwek. Kari bukan nututi sekolah. Iki gak jalo rokok. Kowe bebek rokok. Nek gak kene mereng ora ra yakin wong ki ngene tak soyo loro soyo iki. Wong jorok nganggur matane pitu. Loro kok Samsu lho enak. Apa pola apa? Apa? Ya. Awake kok gini kok. Ngene lho kowe goblok kok iki lho goblok. Joy penak ngene kok. Joy iki. Enak. Panas kok ketok kowe njoyo wis ora pati betah. Wes bos sampe buat cepok. ala bojo ae lah. Pertama meles. Google aja. Asu. Aku sampai lu kok papa. Sopo asu? Ya papa gak ngono aja deh asu. Papa kopo ini. Asu kok celeng. Iku Lah wis Google aja iku loro. Nek ora asu. yo Celeng. Iki nang arane Google aja. Nek ora asu. nek aku Celeng. Ayo. Ya iyo, asu iku ate, asu iku singkatan. Aku mau. Goblok. Ayo, Agomo. Agomo. Selalu. Oke ini. Enggak, selalu utamakan. Asu agama selalu diutamakan. Wah. Tumpek pola. Yo ora apa.